Ingin putra pun telmo kati delak nucung welto man. Atul kulo kepala ngakon ngibalat. Ngibarat apa? Pamanjengku ni pleco menepuk deleng ngibalat kulo. Tilto cantu komondoliko. Apa? Tilto cantu komondoliko. Tegese tilto menika toya cantu komoniko. Kodok mondoliko menika galaman. Paman sengkuni niku kaya kodok galak. Karate bang. Wong tuwa kok donekke kodok. Kula pun ketwau man lah kula cuman mriki. Jeneng Cung Pawalto, mboten wonten sing ngampili kula numpak dikawe man. Ayo. Ajeng delek Cung Pawalto man. Ya syukur. Kawian gliya ngantos kula. Cepelekake amung kula badhe muding digali paman Sengkuni. Ya syukur. Paman Sengkuni ngono nggih. Paman Sengkuni tak ngoten. Apa wis cukup gaweane ning omah? Campun man, kok nyambut gawe apa? Teng Cabin man. Niki pun meh ajeng panen pali. Panen pari, panen pali. Panen pari jebul dicolongi peri. Panen pali jebul dicolongi. Weh lah. Niku calu niku man. Sampeyan gelem tenggen kula ajeng kula nai pali. Mah,